kacang iki regane piro kilo? 15.000 lowong. Bah lemok manggil manual. Nganggo meter deku lho. Carane iki manggil iki kayak sere. Kayak alam. Kayak jahe dadi nek bredel-bredel ngene wis dadi wedang rondi. Gobok mungkin ngrungokke nek diomongi. Lah timbangane kok dikek sere kae salam kae jahe lah mbok mendhik di kae telur sisan didol bredel kacang telur. Apa dikek glepung? Men dadi lempes ya. Dibruki open, ditandur karo open sisan ngono men dadi roti kacang ngono sisan. Kurari ampleng tenan kok.